Galatia bab 2. Sawuse mangkono, bareng wis luweh saka 14 taun, aku menyang Yerusalem maneh karo Barnabas. Dene Titus uga dak ajak. Anggonku mrono mau awit saka wangsite Allah. Lan tumrap sedulur-sedulur ing kono, aku nerangake bab Injil kang dak wartakake ana ing antarane para bangsa dudu Yahudi. Sajroning rerembugan mirunggan karo para kang kajen keringan, supaya anggonku mbudidaya tekan saiki iku aja nganti muspro. Nanging Titus kang bebarengan karo aku iku sanadyan wong Yunani, ewa semono ora kudu tetak. Pancen ana pandeseke wong-wong kang ngaku aku sedulur kang padha nyusup mlebu. Saperlu malangi kamartikan kita ana ing Kristus Yesus, supaya kanthi mengkono kita padha dadi kawulane. Nanging sedidik wae aku padha ora gelem mundur lan emoh teluk marang wong-wong mau, supaya kayektene Injil bisa tetep ana ing kowe. Lan mungguh para wong kang kaanggep kajen keringan iku, kepriye bab kalenggane biyen, iku ora perlu tumrap aku, sabab Allah ora mawas wong adhedhasar kalungguhan. Sanadyan kepriye wae, aku ora dipeksa nindakake prakara kang liya dening wong-wong kang kajen iku. Nanging kosok baline, sawise wong-wong iku padha ngerti menawa aku wis dipracaya martakake Injil marang wong-wong kang ora tetak, padha kaya Petrus kanggo wong-wong kang tetak. Awit panjenengane kang wis maringi kekuatan marang Petrus dadi rasul tumrap wong-wong kang tetak, panjenengane uga kang wis maringi kekuatan marang aku kanggo wong-wong kang ora tetak. Lan sawuse nyumurupi sih rahmat kang kaparingake marang aku, Yakobus, Kefas lan Yohanes kang kaanggep padha dadi saka guruning pasamuan, banjur sesalaman karo aku lan Barnabas minangka pratandaning patunggalan, supaya aku marani marang wong-wong kang ora tetak padha karo Yakobus, Kefas lan Yohanes marang para kang tetaan. Mung aku kabeh kudu tansah eling marang wong-wong miskin lan pancen ya iku kang padha dak perlokake kalawan temen-temen. Nanging nalika Kefas teka ing Antiokhia, tanpa tedeng aling-aling dak padoni, sabab panjenengane lepat. Awit sadurunge ana wong sawetara saka golongane Yakobus teka, panjenengane kembul dahar karo sedulur-sedulur tunggal pracaya kang ora tetak. Nanging satekane wong-wong mau, banjur mengker lan misah margo ajrih marang sedulur kang tetak. Lan para wong Yahudi liyane uga melu-melu tumindak lamis kaya Kefas, dalah Barnabas dhewe iya banjur kelu. Nanging bareng aku ngerti tumindake iku ora cocok karo kayektene Injil, aku matur marang Kefas ana ing sangarepe wong kabeh, menawi panjenengan tiang Yahudi gesang kados dene tiang ingkang sanes Yahudi lan boten kados tiang Yahudi, kados pundi dene panjenengan kok badhe meksa sederek-sederek ingkang boten tetak supados gesang kados tiang Yahudi? Aku kabeh iki wong Yahudi adhedhasar keturunan, dudu wong dosa saka bangsa-bangsa liya. Kita padha ngerti menawa ora ana wong siji wae kang kaanggep bener marga saka nglakoni angger-anggering Toret, nanging mung marga pracaya ana ing Kristus Yesus. Mulane aku uga wis padha pracaya marang Kristus Yesus, supaya aku padha kaanggep bener ora marga saka nglakoni angger-anggering Toret, awit ora ana wong siji wae kang kaanggep bener margo nglakoni angger-anggering Toret. Nanging menawa aku dhewe ing sajrone padha ngudi supaya kaanggep bener ana ing Kristus iku nyatane wong-wong dosa,
Opo iku banjur ateges menawa Kristus iku jumeneng pelado sing dosa? Babar pisan ora. Awit menawa aku mbangun maneh opo kang wis dak rusak, iku aku ngetokake menawa aku iki nerak angger-anggering toret. Sabab aku wis mati margo saka angger-anggering toret, kanggo angger-anggering toret, supaya aku urip kagem Allah. Aku wis nderek kasalib karo Kristus. Nanging aku urip, ewadene dudu aku dhewe maneh kang urip, mung Kristus kang gesang ana ing aku. Urip jasmaniku kang saiki tak alami iki, urip margo saka pracaya ana ing putraning Allah, kang wis ngasi aku, sarta wis masrahake sarirane kanggo aku. Aku ora nampik sih rahmate Allah. Awit saupomo ana kang kabenerake margo saka angger-anggering toret, sedane Kristus iku dadi tanpa guna.